Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin Kliwon tanggal 17 Juli taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawita ngajak kita bebarengan maca saka kitab Yakobus 3 ayat 13 tekan 18 kanthi jejer wong wicaksana iku sareh. Kawaca ayat 13 kitab Yakobus 3 Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun 1994. Yen panunggalanmu ana sing wicaksana lan pinter, kuwi ngetokno kawicaksanan lan kapinterane srana urip sing becik lan laku sing utama, kanthi andhapasor lan sareh ing budi. Ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, ana pitutur Jawa, menang tanpa ngasorake. Ing urip bebarengan sing rasa iku nyantosakne sing ringkih, sing ngerti mulang, sing durung weruh, sing pengalaman nuntun supaya kabeh ora keblasuk utawa keblusuk. Iku jenenge urip wicaksana. Dadi dalaning berkah kang bangun lan migunani marang pepadha. Beda banget karo acara debat politik sing ana ing TV. Kerep ayel-ayelan lan ninggal nalar. Golek menangi dhewe ora gelem nimbang-nimbang tata nalar sing diaturake pihak liya, sing dianggep musuh lan mula kudu dikalahake. Kamangka pro kontra iku sejatine njangkepi siji lan sijine, supaya ora mung nyawang saka sesisih, nanging kahanan sing dirembuk bisa kanthi wutuh dititi priksa. Para sedherek pasamuan, wong wicaksana iku sareh. Wani ngalah iku ora ateges kalah. Wekasane bakale luhur. Sing bisa ngalah iku amarga wus menang. Ateke luwih dhuwur, luwih luhur, mula bisa ngesorake awake. Ngrukuni wong sing ora bener supaya bisa ngener dadi bener. Gusti mbelani wong kang sareh. Ora bakal kendel nalika wong sareh katindes. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Kados pundi cara kang wicaksana lan budi kang sareh ngadepi perkara korupsi gedhen-gedhen sing ana sak tengahing bangsa. Pandonga kaya apa kang becik kaaturake ing ngarsane Gusti Allah, Hakim kang adil. Monggo katuran nyuraos. Lan para sedherek, 17 Juli taun 2026 ateges 30 taun saka 17 Juli taun 1996. Peristiwa Kuda Tuli kudeta 27 Juli. Monggo ing pangenget dhateng para ingkang dadi korban. Kita ngaturaken pandonga kita. Duh Gusti, amenangi jaman edan nalika tata urip bebarengan dirusak dening panguwasa kang boten ngayomi, nanging malah nindes. Dening program ingkang malah ndadekne korupsi gedhen-gedhen ing sak tengahing bangsa. Kepareng kawula kasantosaaken babar tata urip kang wicaksana, kang tuwuh saking budi kang sareh. Pandonga menika kawula suwun wonten ing Gusti Yesus
Kristus. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.